Ayo wis arep mulih kepiye wong kahanan corona ya wis. Sing penting dedonga melu aturane negara wae. Kabeh padha slamet. Karo ura-ura. Rama ibu ngapuntena tantu iraya niki nderek aturan negara boten kenging tindak tebih ing griya sami memuji pun suwun pangestu nipun apunten dosa kula lumantaran Idul Fitri pandungannya Rama ibu dalem tenggo Rama ibu sedhe kula tansah emut wekdal alit tan kine tang katresnanya karoso ka pang pinanggih tansah emut siang ratri aduh Rama aduh ibu monggo kya andedonga mugi Gusti amberkahi riyaya ngajeng saged kempal sadaya